Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Sare dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek, digoleki gending sarip tambah oso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Roro Jonggrang iku mawon, Pak. Suwae, Pak. Pak, sampeyan iki kelasnya bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrange sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg, Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Lah. Nggih, mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyamuk Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin, lan amin, pangestune. terbuka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi pun paham. Wes. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. fragmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Ngeri tenan. Kula kinten kalih jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono iki. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak, niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, iya. Sing tenanan to, Mas eh. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Aku tresno marang kowe. Rina pantaraning dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih, Bandung? Ora usah basa. Oh, Ora dadi basa. Mung sliramu Roro Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketoken Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketoken Jonggrang. Madhep kiwa tu ketok-ketoken Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh.
Ora sah ketok-keton Bandung, ketok-ketokno Lurah Sendang Bumen. Wah, Ketok-ketok ono. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu. Beyo, bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung lho. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi. Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men kuwi sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya to 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak etonge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku yang ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki, Pak. Pun iki Pak nggih. Oh, nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malungko. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangi jagat. Mantra ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebono. Candi Sewu Suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. turuti. Joget wae Mas. Ahoy. Joget wae.
rajaku malungkung perang iki kakuku durung rampung bila mati Kang Mas Prabu Kumala kang wis sedo lambuh ing Wonosegoro Bandung Asik. Panggih Prabu Marmaya aku kuwi Haji Sakti Bondowoso Roro Jonggrang Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Iya Jonggrang Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bucange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Ya niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih pun pedang kuning mawon. Podang kuning lah. Iya, Pak. Iya, Pak. Podang kuning wes. Iya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyuwun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Cedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Nggih, monggo. kula nggih dolan nggih. Wis todang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak, ndelok teng YouTube. Lho, Pak Lurah ngono lho, tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer, piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Sayang. Nggih. Ayu. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok guayuk sirahku sampai degluk. Akan
Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wis aku tak menikmati. Was Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Mbah Mo Kaliula. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Oke. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane irunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Mbah Mo Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglone kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku ini. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Golek isi podang kuning ipo bunga ing atiku Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang miterang gon ngiteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganteni kang nyayang kleyang jenengan yuswane pinten Pak? Pitung dosa 8 Mbak. 78, 78. Pitung dosa 8 ya Pak. 78 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya? Oh iya, bener. Samane gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Setitik ngoten Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah. Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah.
Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok boten, Oh, Mbah? boten. Boten, Mbah. Boten, Nggih. Mbah, niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah. Aduh. Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Pun sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak jeruk. ning dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengki Dilanjut, sedaya masyarakat mengki puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho, Nim. nim apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. Alhamdulillah gawet nom. Nom. Iya. Kembali dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitianya kan jenengan Nggih, iki. Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Capek gunung kalih sinom rujak jeruk Sinom ya. rujak Jeruk jeruk. dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki kan monggo sami pilih napa sik sing Oh, didisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Wah, nggih monggo. Oke, capek gunung Mungkin riyen. sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketinggal. Nggih. Aja. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane Rizkeco dibawani. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Ah, Oh, iki Cik. sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wah Betul. Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Ya kok sak menekani kalah ambe. Mangga, ayo Cek nyiken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, Mau aku makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Aja. Lanjut. Yen memacan menganggo janur kuning Iki
Goyang goyang nanti goyang goyang asik. goyang Ayo. goyang. Yo, tak. Bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang, goyang, dek digoyang, goyang, dek digoyang, goyang, dek digoyang, goyang, dek digoyang. Gentok-gentok tuh. Ape. Pripun jos ta? Kas. Cara Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini kiki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Dene kan. nggih. Ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero itu keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas Dan Mas janjine kapit jangan sangat jangan mepet. aja mepet-mepet. Terus napa malih, Mbah? Oh, Aja mepet-mepet. terus Gondak ketepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo piye ta? Mboten. Tirase. Lah, kon iki derek-derek dulur-dulur. Ah. Lah wong meri yo cium-cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi.
Chris John. Pon. Cukup. Alhamdulillah. Ah. Rabbil alamin. Wis, wis. Oh. Nah, lah Dadi Mbah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Dadi. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. Bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar Abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji. Ati goyang. Tak gendut. Wes. Caping gununge saiki timeng bawane wis karek Langgame. Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mangke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot aku. Nggih kersane rata ngoten.
kersane rata. Kalau yang tiang kono kae. Walah. Kono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek ya ngopeni. Aja. Cantik elek ya ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Om Marwan. Umurmu piro umurmu? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten? 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Ya pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. nggih. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mawon langsung. Langsung langgam niki. Lah Ora bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Oh ya. Mah. Kapok aku kapok. Loh, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. pahala. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat inu mane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. di zaman perjuangan jarak kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak Kadongi sakno yen